Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Fatihah Asmalina, biasa dipun timbali Alina. Kula siswa kelas 11 wonten ing SMK Negeri 1 Wonosobo, jurusan Teknik Komputer dan Jaringan. Griya kula wonten ing Jalan Ahmad Yani nomor 84. Kula kagungan kaluwihan lan keterampilan wonten ing babagan TKJ, utamane ing hardware, software, jaringan komputer, lan sistem administrasi jaringan. Senajan mekaten, kula kagungan kekirangan wonten ing konfigurasi Debian. Senajan punika, kula ugi kagungan karingkihan kados ngatur waktu kanthi sae lan nambah kepercayaan diri nalika komunikasi utawi presentasi. Saking karingkihan kasebut, saged ndadosaken ancaman kangge diri kula, kados kesulitan ngatur prioritas, kurang optimal nalika nyambut damel, lan angel komunikasi kaliyan tiyang sanes. Ananging, saking penjelasan punika saged dipundhut nilai becik ing diri kula, kados tekad kangge terus sinau, kerja keras, ketekunan kangge nambah keterampilan. Titikane, kula kagungan awak ingkang rada berisi, cekak, kulit sawu matang, lan ceria ing pundi-pundi. Mekanten ingkang saged kula aturaken. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.